Restoran di apa-apa nih, Kak? Restoran di Mungsa. Lagi sing buasa. Lagi enam lagi. Ben-ben masuk bapak tadi nandur ini ragilem kapan entero hari ini pirang mau film ini yus ya sana pirang panenan ini gila ulas panenan wong terong biru 18 panenan dapat 15 ton tuwek ini ki tuwek anu ngono lah lha iki ora merone banyu akeh berarti iki ora merone banyu akeh ngene iki terong iki lah kon gawak ke kuwel lho no Guys, gede. Ya telah. Terong biru apa hijau apa anu lek?
Masuk hati nanti semua kali ini. Nah, anu kayak ini. Tolong ewe men, saya ini. Hari kita tanduli sama engkau lho. Tawek tak no. Bang, apa tim si bang ini mbak buka ini? Kudrom. Paling deh. Mas. Jadi bosok-bosok kupanya.